Ing video iki aku arep crita pengalamanku nalika munggah Gunung Murya kanggo neliti anane bangunan lawas ing salah siji puncake sing diarani Candi Gubrah lan Candi Angin. Lan pun. Asalamualaikum. Asalamualaikum. Nalika ing kono, aku ngono ngi ana godhong gedhang sing obah dhewe kanthi konstan. lan ing wektu sing suwe Abitane aku orang reken babakan iki nanging sakwise muter videone ning omah iki anjen rada nyelowati Mulane banjur aku neliti opo sebabe. Opo iki fenomena fisika biasa, oppo metafisika. Opo iki mergo angin, utawa mergo anane jin. Monggo disemak bareng-bareng penawe -bareng, dewe so tambah mudeng. <Saruh> jin kuwi kasusun saka geni sing panas. Geni minangka salah siji anasir alam saliyane lemah, banyu, lan angin. Ing vituliane awake dhewe wis sinau proses oksidasi sing iso dadiake penyebab metune geni. Bahan bakar plus O2 yen kena pemantik kaya suhu sing panas utawa gesekan, iki bisa dadiake pembakaran sing ngasilake CO2 plus H2O. Proses oksidasi pembakaran iki tipee uga padha karo proses ambegane manungsa. Awake dhewe mbutuhake oksigen lan ngethokake karbon dioksida plus uap banyu Metune bareng karo angin sing metu saka ambegan Saliyae mbahas geni saiki aweh dhewe uga mbahas angin angin isa dadi mergo anane bebedan tekanan hawa lan bebedan suhu hawa ing tlatah siji lan liyane angin ngalir saka suhu sing cendndek menyang suhu sing dhuwur sko artiis panas. panasmula nalika wayah hawan daratan sing hawane luwih cepet panas tinimbang laut ndadekake angin sing asale saka laut menyang darat utawa diarani angin laut dene nalika bengi daratan iso adem luwih cepet tinimbang banyu laut mulane angin ngalir saka darat menyang laut sing banjur iki diarani angin darat mula nelayan zaman biyen kuwi budal menyang laut nek wayah bengi saiki membahas singning darat merga wujudai bumi iki ora rata mula telatah sing nampa panase srengenge uga beda-beda. Ana sing luwih panas lan ana sing luwih adem. Lah, angin kuwi ngalir saka telatah sing luwih adem, kaya papan sing iup menyang telatah sing luwih panas sing ora kena iup-iupan. Proses iki ndadekake godhong-godongan dadi obah senajan angin kuwi ora ketok wujude. Salehane mergo bebedan suhu lan tekanan hawa. Angin ku isa diciptakake mergo anane aktivitas fisika yaiku gaya. Contone, nalika ana kendaraan roda papat sing lewat, ing dalan, biasane wong sing ana ning sak cedake ngrasakno anane angin. Makus, nah nek sing ketok maneh ya helikopter sing duwe kitiran kuwi, ning isore mesti ana angine. Utawa nek ning jero ya kuwi kipas angin. Ing kasus kipas angin, kitiran iki isa muter mergo ana listrik. saka energi listrik dadi energi gerak utawa naik kipas manual nganggo tangan ya kuwi saka energi kimia kimia lan biologi proses ning awak dadi energi gerak iki nuduhake babakan hukum kekekalan energi energi kuyo ora iso muspro ning iso ngowahi wujudde. saka wujud cici ning wujud liane. dadi angin uga iso kawujud mergo anane energi lio. biasane godhong wi obah mergo kena angin Neng nek kena angin, mestine godong-godong neng sakku biasanya uga melu obah. Lah iki ora, mong godong kuwi tok sing katon obah lan obahe konstan, teratur. Nah, iki piye kasunyatane? Kasunyatan ing wali fenomena iki. Babakan iki iso awake dhewe wedhar saka ilmiah soal angin, geni lan gelombang. Menungso kasusun saka patang anasir alam yaitu lemah, geni, angin lan banyu. Geni jeroja sate jasate menungsa iki sing dadekake kalor. Kaya dene kompor sing murup terus nalika menungsa kuwi isih urip. Mula wong nek wis mati, awake, awake mayit kuwi dadi atis. Gunung kuwi minangka telatah sing arang disambangi menungsa. Mula komposisi fisikal lan kimiane ora ana unsur geni ne, kejaba ana kewan sing lewat. Soal ora ana unsur geni iki aku ora anggere ngucap buktine yaiku iso dibuktekake nganggo teropong termal deteksi suhu. Nek ana kewan utawa makhluk sing ana unsur genine, sing duwe kalor biasane bakal ketok apa. Ning iki ora iso diingu kanggo neropong babakan sing goib kaya ta jin, senajan jin kuwi kasusun saka geni. Ya mergo alami beda. Lah nek iso mesti alate ya dadi laris. Nah, alam sing ora ana unsur genine iki, komposisine iso owah. utawa malih nalika ketekan makhluk sing duweni unsur geni kaya kewan sing lewat utawa manungsa sing teka ning kono. Panguwan iki dadiake bebedan tekanan hawa lan panguwan gelombang. Tekanan hawa sing dikasilno sa benere ora patek gedhé, nanging nalika ditambah karo anane vibrasi sing dadiake gelombang iki iso dadi gaya. Gaya iki mujudake angin tipis sing dadiake makhluk urip sing ora ana unsur genine kaya ta tanduran iso obah kaya-kaya kethra angin senajan ning sakupenge ora ana angin utawa angine ora ketok sing tak terangno kuwi mau kabeh minangka penemuku dhewe hipotesaku nah saiki coba dikathokno karo penelitian lan teori ilmiah sing wis ana sing judule osilasi batang tumbuhan dan redamannya teori dan eksperimen sing kaping pindho yaiku penelitian tahun rong ewu loro sing judule frekuensi osilasi batang tanaman meruncing ng penelitian kasebut nuduge y energi penyebabbe ya angin tipis lan onone gelombangrada an nek aku langsung jelas rumus-rumus fisika sing ana ing gene tanpa dasar kawuruh teorine Mula tak jelas nodhiik ganti cepet Kapingpisanan yo ku apa ku osilasi? Osilasi kuwi cara gampangnya obah sing bola balik Contohnya osilasi ya kuwi pendulum jam jam dinding klasik karputala bandulan kepak suwiwine manuk senar gitar lan detak jantung kuwi nah, mau kabeh kan obaembola-mbalik ajeb nanging variasine beda-beda Ana sing banjur mandeg ing wektu sing ora suwe kayata senar gitar lan ana sing mandege suwe ngenteni wonge mati dhisik kayata jantung Ana sing kerep lan ana sing ngarang Jumplae obah senar lan jantung kui jenenge frekuensi Frekuensi ngasilake getaran lan yen getaran kuwi merambat jenenge gelombang Nah obae godhong sing tak konangi iki. Iki uga jenenge osilasi. Godhong, senar, lan jantung kuwi mau kabeh isa ana no, mergo duweni gaya. Senar iso obah mergo digenjreng. Nah sing dadi pitakonan ya kuwi saka ngendi gaya sing diolehi godhong kuwi kok iso obah. Nah iki rada angel meh ya padha karo anglee kanggo jawab saka ngendi jantung kuwi iso obah. Senajan anglee ning sebabé padha ya kuwi energi. Godhong kuwi obah merga entuk stimulan energi. Stimulan energi sing ndadekake godhong kuwi dadi obah yaiku merga anane angin tipis sing ora ketok lan merga anane frekuensi resonansi utawa getaran. Tembung kuncine yaiku angin tipis lan getaran. Mulane ing wiwitan mau aku medar soal angin. minangka salah siji anasir alam. Dadi kenapa godhong iki iso obah? Mergo ana beda tekanan hawa ing sakupenge godhong. Nah iki kan dadi akeh angin. Bedane angine mung sakupenge godhong kuwi Angin iki dadi gaya kaping pisanan sing ngobahno godhong. Nah banjur piye kok iso dadi osilasi kok ora konstan. Nah iki mergo ana resonansi. Resonansi saka ndi? saka makhluk sing teko ing sacedhake iku. Mahluk kuwi apa utawa apa? Ya kuwi manungsa. Nek ing kasus iki ya iki aku lan kanca-kancaku. Kenapa aku iso ndadekake godhongku dadi obah kanthi cara osilasi? Mergo anane resonansi saka osilasi sing ana ing jero awakku. Apa osilasi sing ana ning jero awakku iku jantung. Jantung lan unsur geni sing ana ing jero awakku ndadekake getaran Nah, getaran kuwi beresonansi menyang wit-witan ing saku penggu utawa nyapa para tanduran kuwi nyopa wit-witan kuwindelalah frekuensine utawa jumlah getaranane padha mula wit-witan sing frekuensine padha iki kaya- kaya mangggakna getaran saka aku kanthi cara obah lan ngawe-awe kaya wit gedhang iki senajan dekne yang ana ning mburiku. Iki hipoteses aku dhewe sing sumbere ya saka kawruh osilasi kuwi mau. Merga penelitian sing tak waca kuwi mung nerangake studi kasus tanduran sing berbatang meruncing. Dene godhong gedang durung diteliti. Ning tak pikir prinsipe mesthi padha yaiku soal osilasi. Apa iso getaran sing alus saka osilasi jantung menehi efek resonansi ning obahe godhong kuwi? Keto iki ancen Mokal. Ning nek ngrujuk ning teori efek kepak suwiwi kupu, iki sing duwe gegandengan. Teori efek kepak suwiwi kupu ya kuwi teori sing ndeleng alam iki minangka sawijining sistem. Saben prastawa gedhe apa cilik kuwi kasil saka gegandengane karo prastawa liyane. Contone kepak suwiwi kupu sing ana ing alas Gunung Liwang-Liwang Brasil kuwi iso nyebabake tornado gedhe ing Texas. peperang wulan sak banjure. Mula babakan gaib kui kadang dianggep tahayul mergo durung ketemu teorine wae, kayata alam jin. Nih guru ngajiku, jin kuwi seneng manggon ing peperang panggonan. Salah sijine yaiku ing papan antaraning hawa panas lan adem. Dene nek ning teori ilmiah babakan angin, perbedaan suhu iki marai dadekno ono angin. Dadi apa godhong gedhang obah kuwi mergo jin? Jawpane ya iso ya iso ora. Iso ya iso, iso ora kuwi mergo jin kuwi uga kaya manungsa sing mukalaf. Mukallaf kuwi diwene tanggung jawab. Deweke uga melu prinsip-prinsip hukum alam sing diarani sunnatullah. Dadi osilasi, getaran, frekuensi, gelombang, lan resonansi kuwi uga berlaku ora mung kanggo manungsa, kewan, tanduran thok, uga berlaku kanggo jin. dene ra endo saka sunatullah. Mula sawise ngerti wedarane iki, yen sampean ngerti ana godhong obah dhewe ora perlu wedi. Merga kuwi sing marakno obah ya kuwi awake dhewe. Sing getarane nyambung karo dekne. Kaya ta awake dhewe nyekel tanduran putri malu sing bakal mingkup nek dicekel utawa kena stimulasi saka awake dhewe. Ning bedane mung stimulane sing beda. Nek putri malu kuwi merga dicekel lan osilasi kuwi mau mergo gelombang lan tekanan udara. Sakwise ngerti iki mesine aweh dhewe uga kebuka pikirane kanggo gelem sinau. Sinau apa ae lan ora misah-misahno iki ilmu agama lan iki ilmu donya. Sebab kabeh ilmu ing donya iki sejatiné uga ilmu agama. Ayat-ayate pengeran sing diarani ayat kauniyah sing kadang aweh dhewe durung ngerti jawabane nalika durung golek Mula kanggo ngewangi menungsa, kanggo ngewangi awake dhewe medhar misteri-misteri sing ana ing alam donya iki, awake dhewe diparingi ayat-ayat sing jenenge ayat kaulia, yaiku ayat-ayat sing ana ing kitab suci, ana ing Al-Qur'an. Dadi nek awake mentok, awake dhewe iso iku. Lan kuwi iso migunani yen awake dhewe gelem mikir. Nek ra mikir ya angel. Matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasane. Salam karahayon. Bila taufik wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh